Mempelai pria sembari berjalan menuju tempat yang telah ditentukan untuk proses temu tempaten. Bapak Ibu para tamu dagen saged pinarak malih dateng papan sagawit sinabi paring donga pangestu dumateng pinanganten sekalian. Bapak Ibu para tamu dagen kakung sumana putri kang tansah dahat pidudinudi tumuli pinanganten putri hamir sani pinanganten kakung pinanganten kakung hambola temanten putri kang asto hambalangake sadak kang ginarya saking suruh kang ginulung tinalilai putih suruh ateges kasusu salah uruh kang dadi judune tining tinalilai putih meralambangake kasujen mugi genyo apolografi pinanganten sekalian tansah adu dasar niat sarta gegayuhan ingkang mulya ugi suci. Tumuli temanten putri sumembah angguwas pepodo tondo bektinipun ingkang tanpa upama jumbuh kali surasi ayat Al-Quran surat An-Nisa ayat 3 sekawan pilih ari jalu kawang muna ala nisa satu ningkau mujudake sifat pemimpin tumrap kawanito lapet wis kaparingan satingah kaluwian mila kedah den bekteni tumuli pinanganten kakung mulat andiko tindak bejasa naliko bundering kanangan andiko meralambangaken kati tempaten kang wis bunder kempleng golong kilik sayek sego kapi muga sakwusnya apolografi pinanganten sekalian tansah bisa pecah nalari mandiring pribadi lepas saking tanggal jaipun tiang sepuh sekalian. Tumuli pinanganten putri Amiji amparani kang garwa kanthi toya kembang panca warna kadya kang kaukir kanthi indahing kalam bilih anadhafatu minal iman
kasucen bodika sapirangan saka iman. Paripurna amiji amparane kang garwa tumuli kalajengaken kanthi adicara junjung derajat minangka pralambita agenging tresna Den Mas Bagus Soni Setiawan dhumateng Nyimas Ayu Risma Sari. Paripurna junjung derajat saksana pinanganten sekalian jumeneng jajar semanding tumuli pinaringan dolangan saking panjenenganipun Bapak Kemis Dalah Ibu Dalah pinaringan unjukan tirtawening. Paripurna pinaringan unjukan tirtawening tumuli kalajengaken kanthi adicara liru kembar mayang inggih